masyarakat bedrek. Ayo. Jaranan, jaranan, jarane. Ayo. Sing numpak doro bengi, sing ireng doro mati. Cek jelek nong, jelek jelek gong jelek jelek turu turu. Jaranan, jaranan, jarane. Jaran teji. Kapal kabur, kapal kapal. Kapal buka kapal. Dhisik dicili enek kapal mabur duwite tak jeblokno dhisik ngono. Ngono yen. Tuwek tenan timbake sampe. Loh, kajok gak ada bandara sing ana Kediri tok. Sik to. Kandhani kowe. Lah gendeng aja setengah-setengah. Menyisan gendeng dicemplungi gendeng ngono lho. Heeh. Iki terus ya wis tuwek geblak ping 7 sampean. Dadi mau ping 7, Mbak. Ping kira. Ping suwida. Ini Mbak Bridel nggih. Piye Mas Toto? Diucapke uluk salam dhisik kagem masyarakat mriki. Oh nggih. Mungkin lak sampun jangkep. Iki enek surprise teko nggone Raga Samboyo Putra. Untuk sampean. Untuk aku. Heeh. Enek hadiah. Iki enek hadiah duit kabeh iki 100. Niki lho. Ben namo kempet yo juru duit 100. Ora men to yo yo. Bukang, bukang, bukang. Oh iya bener. Asli apa gak, Wi? Asli ini, Pak. Oh, asli, iya. Ini Pak Soekarno kopiahan, Pak Su kan gak kopiahan lho. Dobel. Ini Kak Ciput ya kopiahan nih. Tapi malah gue Benyamin. Ini kayaknya sabuk hijau kayak Benyamin. Sarip, pahit hitam kali, sarip kulon kali. Tuduk, tuduk, tuduk. Piye iki? Iki nek dhuwit 100, Mbak. 100.000. Yen lamun to sampean ku iso nyanyi. Iso nyanyi? Heeh, sampean kan hobine ya nyanyi. Lho ya iso to. Melintang buana teko ndi-ndi. Oh, ya jelas. Lagu judul sembarang apa kan ya iso. Iya iso. Dajal sampean nyanyi lagu sembarang sing tanpa enek huruf R. Nah, iso apa gak? Yen sampean iso dhuwit 100 iki sampean pek gak popo. Nah, aku penyanyi. Aku yo nyinden. Nyinden. Aku yo wis tekan ngendi-ngendi. Iya. Kok bedheanmu ming nyanyi tanpa huruf R lho. Sampeyan iso? Wah, prepku kecil to opo? Sampeyan nganggep ngene monggo Mbak Brigel. Tak jajale yo. Iya, dijajal. Tapi kuwi kok duit nggih aku lho yo. Kanggo sampeyan atra sampeyan kok iso. Ngono. Sampeyan kabeh sing kok pokoke. Sing nyekseni warga budrek sakmene kan lho yo. Budrek kok budrek. Budrek iki? Budrek. Obat sakit kepala. Budrek. Ayo. Oke. Tantanganmu ya Mas Popo. 100.000. Ayo kon batron ngene po. Takon ganti sinar budrek. Aku iso aku. Heh? Kayak ben mbake sik. Ya. Tak jajale ya. Ya. Iki kok ngene. Iki bocah-bocah ganongan iki sapa sing iso? Ya kok tak takoni ya Nanda. Ngono ya. Berarti iki gak berhak untuk aku saja. Ora. Dingge bocah-bocah sing iso duweke ya. Bapane ya iso. Heeh. Jajal aku ya. Oke, tak rungokne kupingku budek ya mergo. Lagu sing ora enek R. Lagu sing tanpa huruf R. Sik, tak pikire sik, wong aku penyanyi kok iso to. Heeh. Apa ya, Mas? Nak mikir bojone. Sik, tak pikire. Heeh. Dek jaman ber. Dek jaman ber. Ya ya ya. R double. Enek R, enek R. Iso aku panggan. Jajal. Sik, kone tak pikire. Menawa nak dino minggu sing tak tunggu. Panggah enek ere. Enek matahari ini emang. Emang lagu Jawa. Jawa.
jajal lagu Inggris, Inggris. Ki biasane ana erek Inggris. Engko Inggris malah Inggris erek I war war wir wir yur war mar indor. Ir war yur yur I me war together monster on sister. Ambemu meneng on dhisik. Mbok menawa aku entuk 100. Wong ngono. Nah, lagu Inggris iki Inggris. I war war yur. Menang. When tomorrow comes. Moro jadi moro moro lah ere. Urung-urung wes ana ere. Rika Todian. Rika, Rika. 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 Lagu kabeh ana ere. Ora Jawa, ora Arab, ora Inggris, ora Indonesia, ora pop, ora lagu anak-anak. Kabeh ana ere po. Emang gak iso to yo nang. Gak iso katok. Kakek piye? Ah. Iso tau mangan. Iso? Iya, jajang. Kakek yo melok tantangan. Kakek yo melok. Ki yo melok. Iso, satu tenan. Satu. Satu tenan yo. Ora ngapusi. Saya ketede enggak? Jajalan Mas Nul. Tak dukungan buri. Jajalan Nul. Aku dino ki luman pokoke mandek 100 tunggonku kok. Iban dukung kok buri tok sing nyanyi kakek. Dukung tok dek. Lagune. Jajalan lagu sing reneng ere pokoke. Kering sudah rasanya mesti ngono engko. Gelandangan sih. Wis medak-medak ngono. Kering wis. Apa? Rungono-rungono. Ya. Jawanan, jawanan. Jawane, Jawa Timur. Kok Jawa? Jawanan iki lho. Jaran iki, jaran. Sekolahe bayar opo to, Kak? Jaranan kidul. Sejawanan kodi iki lho. Wis katek iki. Iki isih ganteng tok pajake gak usah melu, gak usah melu. Tangan Mbak Brigel iki yo nan. Ku yo kangen tangan. Aku yo ora iso. Yen lamun tok engko aku bener resik gek nek erek iki satu tak cekel lho yo. Wis seni wong sakmene iki kan lho yo. Piye? Tak gowo dhisik. Wong arek njaluk. Wong ngono. Sampeyan rungokne iki, iki. Nah, kek rungokne kakek iki. Heeh. Satu ditambah satu sama dengan dua. Dua ditambah dua sama dengan empat. Empat ditambah empat sama dengan delapan. Delapan ditambah delapan sama dengan 16. Oh iya iya bener-bener tepuk tangan, tepuk tangan. Eh bu, aku yang duwe. Aku yang duwe apa? Satu-satu aku sayang ibu. Ya. Dua-dua juga sayang ayah. Ketiga sayang adik kakak. Satu, dua, tiga sayang semuanya. Resi tanpa air second ding. Oh iya. Ya. Terima pegang. Ora terima, ya. Ora iso. Lah piye neh to, Mbak? Sing penyanyi ki aku. Ya. Kuwi tengganong. Heeh. Kudune semenang aku to yo. Ya ora iso wujude resik tanpa R kok. Ora iso, ora iso. Terus jaluk kuwi mang versi Indonesia to? Heeh. Lek iki kabeh lah wong Jawa. Wong Jawa. Saiki tak jawake. Digawe Jawa? Iya. Oke. Rungana. Ya. Siji siji aku terus nomboke. Oh iya. Loro, enak. Loro, aku tresno pake lu enak ere. Ter, karo loro mengapa? Ter, karo loro tresno. Oh iya iya. Kalah kabeh. Oh iya malah loro ere. Ini song nyanyi tanpa huruf R. Apa yang karo bodan ngon ini? Ngono. Wes kuwi nyanyi sembarang ini ere. Lah mergane nyapa mas? Mergane nyapa? Eh, kuwi lek kuwi kawan bayi. Iki jaluk dijawak jelas enak matahari. Cek, berarti aku ra iso. Heeh, aku berarti ra iso. Jawamu yo cek enek tresnone to. Enek tresnone. Berarti aku yo tak jawakno. Jawakne. Sampeyan rungokne. Jajal. Setunggal ditambah satunggal. Sami mawon kalih. Gak loro lho ya. Kalih ditambah kalih. Sami mawon sekali. Sekawan sami mawon wolu wolu ditambah wolu sami mawon
R. Duit satu semlebu neng aku. Tapi yo kok iso wae. Aku neng entuk gak? Apa neng? Aku neng entuk. Entuk aku 50 mu yo menang. Alah wis mang pisane 50 tok nyapa ngidul. Nek. Piye neng, Mbak? Oh, memang sampean wis berhasil lho. Heeh. Kowe wis tau ro duit 100, Rung? Lagi duit 100 lagi? Wis tau nyekel? Wis tau. Wis tau yo wis. Panas. Auh, ungkep. Mbak Brigel, ungkep tak ada tempat susu. Ungkep. Menang aku tak? Wow, ini tengah-tengahnya tak nak jebok. Kau harap duit ini kena apa lah? Mau. Jebok dia, Lek. Wow, mas jebok lo mas. Saya kecil gak apa-apa. Lek, Lek. Maksud zaman bojone melin. Sandingannya ini bodemnya kan? Lek, maksudnya begini gak enak. Mau digantel gak, Lek. Kawat-kawat itu gak kena tubuh. Kena i. Gajal gandol. Lagi lah. Lagi lah, ada sedotan barang. Tapi kena apa gak mungkin juga sedotan, Wi. Ini lo malah telus. Hei, gandol. Nah, Jiko. Lagi mau buka Jiko. Wi nyedot. Cak, Wi cak. Wi nyedot, Bu. Kita kira kena tinggi baik kok angin tok masuk angin kembali. Eh, ora iso. Wi berarti tandanya ya pangan menang aku. Ngomong, iya wis bak takoni menang sampean wis. Iya panggah toh. Iben pangan yang kini ya. Wis ben yang kono wang, kok bengi tak buka edw. Oke, saya tahu ngetek mawon mbak. Oke, dihibur masyarakat betrek. Oke, nak dini kini ku wong kini gak puas, ben nanggap dewe. Ben nanggap dewe. Murah kok bu, cukup selawe, tenang mawon. Selawe piye kui? Selawe juta. Ya kok dalane aku 15 pokoknya semening tuh mbak. Oh ya kocel kui. Monggo mbak berikan ditarik dalam masyarakat berikin. Terima kasih mas Popo. Sami-sami. Tur sembah nuwun kagem masyarakat bedrek sedaya nggih. Mugi-mugi ingkang sampun rawuh didongake rezekine lancar. Amin. Panjang yuswanipun panjang umur. Amin. Ya. Sing urung duwe jodoh ndang entuk jodone. Alhamdulillah. Allahumma. Amin. Iki ketok sing jomblo yo kiplitoki ndhuwur iki. Lah dalah, heeh. Nggih, monggo Mbak Brigel. Ya, ini juga terima kasih untuk Kapoldes. Oh, siapa jenenge? Kelompok Pemuda Desa Bedrek. Bedrek. Bener ora? Masuk. Nggih, masuk ya. Terima kasih. Bedrek Selatan, heeh. Bocah lokalan masuk. Nyanyi Mas Popo. Nggih, monggo. Iki lagunya apa? Pun monggo niki masyarakat mriki ditari nopo lagune? Sing teng mriki ngrasake lagu menapa? Pesawat Wira Wiri. Joko Tingkir. Kisinan dua, mengkisinan siji wes. Apa sayang? Sangu. Ojo kakek lekmu sangu. Sekolah sing pintar. Sing sini minta lagu apa? Manut nawan nggih. Bojo loro. Wah, jenengan bojone loro, Bu. Oh, ya enggak. Namung lagu nggih. Iya, oke. Okay. Lagunya aku jajal senang ting-tingi Belambyangan Mas. Belambyangan Mas, Wiran Muni Belambyangan Mas. Belambyangan, ya Banyuwangen, Banyuwangen. Iki kira-kira yo NR iki yo an. Iya lho, Belambyangan jajal sama ting-tingi. Aku arep garap ateng kok. Wis kesel. Gerajakan, ini ere. Gerajakan apa gerajakan? Gerajakan tintingannya sepira mas. Semene, tekmu wui. Bariki suarane gandeng Belambyangan. Ya ngono kuwi lek Banyuwangen Mas, ngono iki kasar ngono kuwi. Heeh. Ya.
nyeram biayi. Lah ngono iya. Pianyu wangi. Kulun kenang wetan sakara. Kayak mana wilebu? Iya. Bimbian yang juru, bimbian yang juru, yang juru wateng naruh pak eh tinggiri mimi. Tenan. Tayo. Tenan tuh mbak yo. Iya tinggiri mimi terus. Bayangin tandelok suara nih mbak Brik kaki caki jalan si Ziane. Lolo ya pak mik terus. Mik yo. Mik cek yang juru ngelok ini. Cek yang juru wateng naruh pak eh kulino tinggiri mimi. Tenan mas. Pak awak nggak tahu. Lo eh jan. Lo eh. Kek. Double. Mbak iki jan iki cah Banyuwangi mbak. Masa. Lagi derajakan Banyuwangi yo meneng karo dikir. Nah, ya bariki kok di joget toh. Pak Dikir meneng. Tutuk sirah. Ori, Bu. Heeh. Ori. Ori Banyuwangi. Ya, dua tar aku leno. Kene. Aku kesuwen ning kene Mbak Lali ya. Tak wayahe kayak gini toh. Banyuwangi. Tung tak tak dinu. Lah. Tak tret. Iya, lah. Lho kek. Kek jenglengan dah. Gajal. Heeh, Mbak teko sing baet ke akhir ki mang, Mbak. Ya. Urung babel. Urung barang kok. Urung. Belambiangan. Ya ngono ta ya. Ya nambut gawe ta dul-dul. Belam. Biangan. Nah. Dajjal, Dajjal sampean. Dajjal sampean ya. Belam biangan. Popo. Ya jali popo. Versi ini popo. Versi popo. Banyak wangi harus coba dewe kok. Harus kedirin anak. Lah yo lagi lah bocah itu kok mati. Lah minggat tuh kek. Alus kek. Delok mbak. Sampean yo, ganti sampean. Ya beda kok. Beda versi ini kutane dewe kok. Versi etan. Lek indul mang lek api. Jenggelengnya lek api. Versi nganjuk. Ini mang versi Banyuwangen asli. Belam biangan. Lah kok mak crit ngono to bul. Cuma tanganku tak demekne nang kok. Jenengmu, jenengmu gak rasa belas. Dilanjutke Pak Brigal, dilanjutke. Wong po kok bul. Sing muni Mbak Cynthia. Ya, terusnya ya. Aja takon susah seneng ngerti songga. Tanah India. Kumaliare. Gumal ya re Taman Sari Nuswantara.
tari Pak Teng. Nusantara deng deng tak tak belambiangan jasa ya. Nusantara deng deng tak tak belambiangan. Ateng, coba ngerti sop, melok Pak Sun Gondrong. Bintang tamone Ateng, Rogo Samboyo Putra. Ya, ya, ya. Dung, dung, tak, tak, belambiangan. Gitu ya Pak Ateng ya. Gerajakan ya. Oke, ayo. Gerajakan Pak, monggo. Ayo joget kabeh ya. Joget, gerajakan no. Inul pemimpinnya. Inti Inul. Ayo Mas Inul.